Mbah. Betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Wedak meneh iki? Dapo lah. Jungkas. Ka anu ning kamare otit ning kene lho lah, ngono. Persiapan meladen. Meladen. Tenan aku. Ipo lah bukane kon njukuk. Nyuwak. Iki piye to? Iya. Eh? Jika pesanan blonjo, Kuwi maksudnya piye to? Dadak ngono to. kan di kanggone kan anu to, anggite di pesanan kan sik sesuk. Lho, lah terus tibae didadak njaluk saiki. Harus ada. Lah dadak iki ono piye? Ya wis aku ngebel Mbak Sri wis lak wonge mulai jam 09.00 wonge mulai. Ngono lho. Iki kan prai to bos laden to. Prai mladen lah anggite sik sesuk. Wis apa tapatan dino iki sapa to? Nggone Indri kalau pas lab anu kelo teman-teman. Sing lab ning kok bakul bakso kelo. Lah jenenge sesuk. Menikah. Ya tapi arep kater sego sik nggone dulure ora munjung. Carane ngeteri dulure ngono lho. Munjung kok jomblo jagongan. Jadi kan jiko blonjo ning Tragan Ayam terus engko blonjone sing kaya kentang apa wi langsung ngebrong ning Mbak Sri wis tak WA. Iya. Kowe ngene Amir tok ae. Aku ngajak Dika wis iso. Tak gegah tak tunggon ilang ngono ora ditunggoni. Turune. Iya, wis ngono aku. Ki aku ngono bas kan apa? Karo jiko iwak sapi. Oke. Kan blonjo kan pesene kan sesuk. Iki kan dadak esuk-esuk. Esuk-esuk. Pokoke ayame harus enak saiki. Oh ngono lho. Wis aja suwi-suwi wae. Iya, kayak kasur nyapa mbok tono sakne kasur kan nyapa. Kasur jamuran ki lah. Oh alah. Tak kira wingi kan apa roti ban. Kayak kasur ban tono kabeh pas. Wetar. Lho roti ban yo ngono to roti ban. Iki aku main juga blonjo karo Dika. Engko nek anu engko blonjone langsung tenang dibayanti kabeh ya. Kabeh rono. Engko tas ora, tas ijo kae. Yo ora to, bilang dia apa? Nek gada ayam apa? Sak. Ayam ning kono sak enek ora? Enak Mbak Sri. Oh iya. Ngono bos ki aku main marahin Dika. Langsung anu ya terno. Dibayanti aku tak ingat. Iya, Bos. Iya. Aku langsung badan kan tekone jam 11. Iya, wong kok geger, yang penting kok urusanmu beres wis to. Iya. Ngono lho. Semangkane 3. Apane? Kurang gitu. Duitmu gak usah engko nek kurang tak tambah. Ngono lho. Itu sih. Oke, ngono ae. Engko videone tak lanjut karo Dika. Dot. Maksudmu piye? Mau digugah belum gak tunggone tatani. Gapo aku tangi ket esuk jam 6. Mamu syuting apa makmu ora Tak syuting lah Zoom ki. Iki rene. Mak aku aja mlebu vlog. Aku ndelok komen-komen aku gelo gitu. Lho akhir komen serba lah manis dikadang muning. Lha makmu ngomong sakmono lho, kono nesu wae. Ora nesu deh. Tapi kowe nesu ora? Ora wong yo dikomen yo ora wong rupane yo Ya lho ka, mau ngono kuwi lho. Napane wi ra nesu, nesu komen. Nesu mang Dika. Teko iku cai. Oh. Dikomeni yo wong yo loro irome rupane. Kuwi dikomeni wi dilem makmu kuwi nek jerine makmu mening. Lah menurut makmu mening ora to? Jemput kok karena nilai wong to. Kadang karena nilai lho. Ngono lho, Bos. Ayo. Karena ndi kok. Iki kan dibel dadak iki kae kon njakno wong. Kuwi kan rencane kan sesuk. Jadi kan telepon esuk-esuk. Kuwi dikon belanja saiki dia aper-aper apa minggu. Ini apa to kok ngingete wong ngingete ini Indri. Ayo Kang Melok, ayo Melok. Lha ora ngatus arep Melok. Sandale dolali leng wi. Interne Pak Ani.
Kok sandang Anu lengo ning klambi gitu. ambi. Ayo. Jago sate padha mohe. Udah sampai. Parkir kene, parkir. Ojo malang to parkir ki. Nah, anu lho parkir ki. Apa janjine nih? Omonganmu lho. Kompliti we. Lho. Wes apa sarjana ini lho ki parkir ngawur ae. Klo dire sing kan parkir klo. Iki tertib ya kayaknya. Tertib. Oh. Iya, gak endi to. Pasar. Weh ya belanja ayo. Iya apa? Ayo to. Wis ora rame ke apa to? Lho. Ora. Ndak to? Iki Lebu ya. Ya lebu ya. Làm lệ gì nè Mbak Bu Hasan Teng Bu Bos jadi Mbak Sri iya Mbak Sri Mbak Sri kota Mbak Sri Indi Lepas pasar lepas Tasik Supaya apa sampean? Alah tak kene apa yo rezeki ndung kowe anu mladen iki juga anu tok aku Gedok nek iki dipoto. oh iya gede entuk lempon-pon bos gila Iki ketani ireng ketan iki itu gedok. sarapan ketan apa ya tak ah lha iya apa kok sandep wis Gedok entek dipoto. oke ini klebu anune klebos empon-empon enek ki apa ki jahe iki Jahe. oh jahe bener aku Jahe sambal kacang. jahe sambal kacang nek iki tahu ning kene anu ki lek Yarni ki mau nyelot aja we lek Yarni Yo amin. amin aku tak ngene anu saya Ya. Mbak Sri alah dika lo Ayo di. Oke lah. Tujuan bos. Teko kilo. Yang kene kana blonjo. Jane lo piro? Tomat apa sembarang kene. Heeh. Wes berarti wis siap no? Oh wes. Kare apa? Roti. Aku. Iku suwe mentah. Jadi wis disiapno ning kene kare. Oh dino anu. Iki Pak. Iya Iwak. Iwak ngene Amir. Amir. Amirudin. Oke bos. Bebas. Omongmu kewalamu nyapa kah? Gak nyapa-nyapa yang ini Kiko. Sarapan. Lo sarapan kah? Ayo, Sarapan ya? Nanti kok. Sarapan. Oh alah wong cek toko pasar. Bisa mlampam sapa kelak. Nah iki lho. Sake. Tuh imun. Gedeng ora iki? Yang sedang main. Mbok kok ala ajur lho. Ala ajur kok. Wes lewi apa to njero? Ya iki aneh. Wes ah. Sate Pak. Oh, berarti cangkaman Pak itu. Mas ini nenek mobil buncis ya? Wong Bronan gak tahu anu masak buncis kok. Wong dapur kongkronan iki malah. Ora, ono anak kacang marah iki. Ronan berarti. Bos. Iwake sampun e. Iwake nyuwune anu iwak sapi. Lah, kebu karo Mas Sapi, sakite gak kambuh. Iku. Siap-siap. Nah, kira ilang. Wis sampun matur suwun ya Pak. Ya.
Enak kok ngaloro. Enak kok ngaloro. Ronan. Oke. Kan sae. Lho, dia rencananya kalah gak sido. Ngendi? Ronan. Iya, Pak. Ya jelas dolan ngene Mbak Sinta. Sinta, oh iya, sana dolan. Iya toh. Oke, sorry ya nanti. Ya, makasih. Apa tuh? Lu sing gowo. Allah. Berarti sesuk gak bakal lho. Besok batu. Tinggal pesanan ke wong anu. Gawe. Saya buat Orang kabeh ndak lagi orang. yo. Besok aku ya. Ya. Kabeh. Bu. Mantuk kowe kan gaya sing ngono kae. Nggih. Cuma ndak kok gak tuku malian. Dikami kok piye to? Lho ora nyang aku. Besok tak tukoni. Tenang lho. Aku batin kowe kaya cangkem ngene. Iya, iya. Lah bojone. Wong anu Raden. Besok tak tukoni esok. Ya apa? Jam 3 to. Lho ndak jam 5 Lah yo kelima yo ora iso to. Bawa pisan. Iki kaya iso gowo aku ora go tombong. Gak go tombong. Iki mah bayar. Yo kok ora iso. Ora iso to, Bu. Kok jam 5. Besok teko jam 3. Abad wis tak Bu. Las. Aku ora dedak aku. Mas dipotong karo utame desa ora tau ganti. Sama. Bar iki jeneng awake dhewe sik buas. Soale iki pesanane wong mantu. Bar ki nendi? Mak, Bengi nang nggonmu, Mas. aman ya? Golek ngono wis biasane Wis bilang mosok ora percaya ndelas karo mantan. Ujak. Kita ketemu ning kanan mantan marang ujian. Ngobrol benar tuh. Ngomong enak kena pijet ki. Iya. Karena aku berlanjut. Karena aku berlanjut. Oh, pulang pijet ya. Ngobrol nang omongan. Kowe gelem lek ning kono. Mau Iya, Allah. Ya. Bebas. Siap, mas suami ya. Aman aman. Bang, oh iya, kita boleh pulang. Boleh pulang. Iya. Itu konten juga orang kemarin. Pacarnya di mana kemarin. Iya. Gas barokok. Gambar. Oke, ayo Mas. Oke, Bang. Apa tak kayak? Ya.
Kowe sing toko. Lu apa ki? Lho, semangka. Iya. Semangka. Telu. Ya terus nang gobi. Weh, Nang gobi. nego piye to? bingung. Mangka nilai ya. Oke. Mau wis ndek ngene lho. Iya. Oke, Bang. Halo. Ana kana besek. Nah, lo, paling bisa bingung mau rep. Tiga. Sahabat. Pernah satu. Satu. Satu di. Ngawur. Gila. Ada kuwi ta? Nanti. Iya. Iya. Oke, tiga. Iya. Mbak. Loh, Nyapa? loh. Nyapa apa? Halo, Mbak, biji, Mbak. Apa biji? Iya, merah. Kuning wi. Aman kan? Aman. Apa? Lo ya? Mbah. Jono cengir. Wis wi ta? Jeruk enggak, apa anggurnya berapa Pak? Ini anu, Mbak. Buat apa? Hajatan. Hajatan piye to? Lamaran kok hajatan. Besok kapan toh lamaran? Asok ben. Kalau berarti ya toh. Ora lamamu. Ora. Hampir bos. Ya wis to. Tapi kita nomor itu ya. Jangan. Loh. Minuman favorit bos. Gulda, Mbak. Oke, Mbak. Wes. Enggak apa-apa. Itu kan sudah atas ya. Halo. Pangan toh? Apa bro? Bisa nggak bro? Lu gak kontakin di? Kontak lu Video lanjut nggak ya? Nah, oke bos. Jadi iki wis iki ngene piye? Pak lepon kene semoga pangku. Oke. Semoga berbahaya. Ya, Ya toh. semoga berbahaya. Aku biyen nek keluar Ya. Ndang toh. soalnya Mbak DM ya. Wah, Dika jalali Mbak nge-DM loh. Ini loh. Tapi aman toh Ki? Aman. Tali nah. Tali nah. Oh. Foto. Hah? Enggak apa ya? Apa? Foto. Tinggal jebret ora ada ya? Piye ya? Ora nek jebrete ora kan? Piye ya? Cipono jero sing kira-kira berbahaya. Kayak ngisor. Nah, Kuwi nanti padha wae ngisor dhuwur. ya ora toh. Lha engko piye gawamu? Ya miring toh. Miring kaya tetep padha ya ngisor dhuwur. Ya ora netese kan beda ya. Oh ya wis karek kowe ndang. Ndang Tapi iso. piye sak nek padha ya wis toh. Padha ndang. Langsung ya dhuwur ya. Iya. Malah. Heeh. Iku Mas,
iki ngono, iki belanja karo kita soalnya pengumuman sing kanggo wong gawe iki pesenan duadak media-media tapi kita. Oke ngono ya. Konten akhir kene. Terima kasih. Sampai berikutnya. Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.